Dodi para kadang sedherek budaya kakung swara putih dadi nurwatan. Makatan kala mau matalipun tari kutoke pangkeng parang tanding lawan para bisa regi sak kembaran ingkang sampun kelampahan. Mugi ngaturaken pasugaten apa sepindhih inggih menika matalipun tari Bujoko Anom nggih tari Bujang Ganong kasusul dening kewak alas tartogala. Dewi iki pripun? Mulai kita sakeluarga ngaturaken sugeng pinarak sugeng bersani ngatos sak cekaping pagelaran sumoko. Para wadya bala Singa Tirta Wijaya siaga. Para anggota rupa wadya bala pantaran inggih Ponorogo ingkang dugi wonten ing alun-alun Praja Kediri. Ari kala semanten Prabu Klana Sewandana ingkang ngutus salah satunggaling satri kaya kang aran Senopati Patih Bujang Anom nggih Patih Bujang Ganong. Ora kala semanten Patih Bujang Anom ingkang sowan Putri Pasewangan Agung Praja Kediri. Sampun ingkang derek ana tepi panyuwunanipun Sang Hyang Ayu Dewi Sangga Langit. Ari kala semanten Sang Hyang Ayu Dewi Sangga Langit sang putra Prabu Karana Negara saking Laladan Kabupaten Kediri ingkang karawang dening Praja Sewu Negara inggih derek ana tepi kalamar Dewi Sangga Langit. Ananging Sang Hyang Ayu Dewi Sangga Langit ingkang ngawontenaken Patebaya inggih menika panyuwunanipun setunggal sinten ingkang saged nitih turangga seta cacahipun setunggal atus sekawan dasa sekawan. Ugi Patebaya ingkang koko kalih sinten ingkang saged ngawontenaken tontonan ingkang dereng wonten ing Jagadraya. Wontenipun menika ingkang perak kemeng dari sakdaling Prabu Singoparong kinastan asmanipun Reyok Ponorogo. Sinuwun kula sowan sinuwun. Nggih. Oh. Pas. Oh. Nggih. Oh. Ayo cok dari nggih menyang saking sasana pariasan lebet wonten ing papan pepanggungan mereka ingkang gambaraken Sang Patih Bujoko anak Ganong ingkang senopati saking Laladan Bantarangin Ponorogo ingkang dipun katindakaken dening para kadang seniman kuda saking Singatirta Wijaya.
Ayo cok. Prabu kula sowan Prabu Siji Sinuwun Prabu kula dening dinten menika ingkang sowan wonten ing panjenengan dipun utus dening junjungan kula Prabu Kulana Sewandana Prabu. Inggih punika panjenenganipun Prabu Kulana Sewandana ingkang badhe nglamar atmaja panjenengan sinuwun Prabu. Ayo ger langsung sakset tok di Jaya Kawijayanmu ger. Cilik bocahe ayo toh. Ayo langsung disusul kancane. Adik-adik, ayo, aja ping ganteng itu nih Jaya Kawijayanmu kan? As, hoyo, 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 as, au, hoha, hoha, ya Gus. Ya diombe dhisik. Ya. Langsung bae. Anger. Iya. Ya salto sik kena tepuk tangan. Woi. Oh. Ya, salto sik sing akeh. Yo, disawer yo to. Yo. Ayo.
bagus. Oh, wah luar biasa. Ini bocah ya iso salto ya. Woi. Ayo bapaknya melok salto kowe iki. Piye kira cah bagus? Ketelak. Iya. Mik, sing kono ya siji wae ya. Siji wae sing kene kadung keblundet e. Gantian sing rukun ya to. Sing kalem. Sone gone linis audio iki sone kondang iki. Tak darani dia mau go nganu kok mekano. Nah. Biasanya tunggale akeh ya ngene iki to. Heeh. Tunggale gano biasanya akeh ya. Iya, Mas. Akeh. Iki asine aku nggo 2 bintang tamu. Sopo, Mas? Lakone Singo Tirta iki. Iya. Mas Orjin teh mapan, Mas? Lah, jaluk disepoti iki. Heeh, jaluk support. Kowe luar biasa. Bintang tamu nih kok adoh jelas iki. Bintang matamu. Sok bintang tamu, bintang matamu gitu. Supportnya sembarang, Mas. Sopo ya? Aku kok ya penasaran dino iki, Mas. Bane ya ana bintang tamune. Heeh, loro. Luar biasa. Tekan apa ngono lho. Ngono lho. Ya. Heeh. Waduh iki. Oke. Sopo iki? Ladang. Iya. Mas Edwi to. Ikoniknya STW. Oh, alah. Sopo kuwi jenenge, Mas? Gak ono aku ya ora. Aku yo luwali. Delok to polahe delok to. Ana ondone liwat kono iku lho polah-polah piye. Mas, ondone kuwi lho ning kulonku, Mas. Terakhir rondok-rondok ngene lho. Iya ta. Lah yo. Kancane genten ge iso munggah. Yo. Iya ngantek-ngantek sok bar bodho ya ngono terus kuwi ora ngrah leret. Terakhir rondok setengah rolas kok. Iya ta. Yo gantian munggah medun. Lah, bener. Ana ondone iki lho, lah ana tanggane. Mas, iki lho tanggane Mas, kene Mas. Lho, mbakne ya iso lho. Terakhir rondok. Hei. Sik to. Aku iki nekakno atuh. Bener ya sik Mas, bener konsepe jaranan ya to. Metune ya nganggo jaranan bintang tamu. Betul. Tapi piye? Jawane Iki apa? Piye? Kene wis keblundut jale siji nek Mas operator e. Kabar ya. Mas operator nuwun sewu nyuwun mik malih Mas. Nek aten wireless. Jawane koyo pegon-pegon gudi ngono kalau Pak. Heeh. Tapi aku nekakno kuadu-adu ra, cara ngene ngono ora mentolo cah. Lah iya. Mereka wale. Wale lho. Iya toh. Pilih Mas. Benak nih. Kowe
coba. Duh, kowe iki ngelokno wong goblok iki mbak gopo iki? Goblok wale diwale. Ndak iki. Ndak sing goblok sapa? Iku mau lho oleh ngoyok dolanane sapa to? Wale gendeng. Heeh, sik sabar. Sik, iki miki iki yo rada kebundet to. Amit Mas nggih. Amit Mas. Enten durasine engko malah kesuwen kok iki. Lah. Ya, ya. Mi. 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 Lu. Kowe roh kita gopo? Boh, tak gopo. Aku yo gak roh nggo apa. Oke. Piye? Lagi iki lho. Tanggapan iso didelok wit pelem ngene iki apa? Lah yo, lah kuwi lek pelem nek matane wis siji. Ya Lek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, Pak iyo, fansku. Halo. Sing duwe wilayah kuwi. Yo. Wis kenal aku porong. Perkenalan sik yo. Kepanggihan mulih kalih kula Cak To. Kalian kula cara. Oke, payah magrib mesti krungu suarane andan. Cakep. Menyangkali nyangke ngotimbo. Masuk, Dik. Mumpung sih urip nanggap jaranan, sok nek wis mati mesti mlebu swarga. Lah swarga apa ngene, Bang? Ditenteni ben nanggap. Iya. Acara dalu punika nek mang apa, Ro? Acara Nyunatno Pak Rejo. Nyunatno Pak Rejo. kok iso nyunatno Pak Rejo iki piye? Lah piye lah? Aku mau diundang jero sunate Pak Rejo. Sunate Dik Rendi. Rejo kuwi pake. Wis Wow. sunate nentek. Juga apa-apa. Tapi luar biasa, Ro. Acarane iki yo enek ngantenan. Heeh. Ya. Kowe roh sebabe apa kok iso enek sunatan mbek ngantenan dibarengno? Yo mergo ben adil no, Dik. Ben adil? Mm-mm. Yo ora. Lah piye? Ben ngirit. Duh, lho. Asline kene iki jatahe ditanggap ping pindho kok. Iya. Digawe pisan ini iki ngirit asline. Oh, alah yo. Endi catetane mang nggo gopo ora ning ngene sapa iki? Sing bener. Hah? Apa saja? Wis nek petuk koncone wis engko ae. Diwaca. Alah. Kocok. Kok arek maca ngene tulisan genah ora iso. Bapak titik Rejo dikurung har. Ibu Ruin dikurung. Bisa lah piye? Iki bisa diwaca Colotana. Oh, Colotana. Bapak Rejo dikurung Pak Har. Ora ngono, Dik. Lah Iki piye? maksudnya Kilewatono. Bapak Rejo titik dikurung Behar. Padha ae ra iso maca. Luar biasa. Ning daleme Bapak Rejo ro. Bapak Rejo ki artine rame, penontone ya rame. Lah tekan kono bireng. Luar biasa Pak Rejo ki. Ngadakno ngene iki iso ngundang Singa Tirta Wijaya. Nah, didongakno. Ki masyarakat di Grebekan. Duwe pantun ora nggo masyarakat Grebekan? Tuku bakwan Cakep. ngene Pak Marjuki. Cakep. Muga-muga masyarakat Grebekan banyak rezeki. Amin. Nah, kayak ini. Tuku bakwan, mangan bakwan di pinggir sumur. Cakep. Muga-muga masyarakat Grebekan panjang umur. Amin. Dia iki rek renek sing amin ki. Amin. lah. Oh, amin banter. Kita sedaya urip ning Nuswantara Bumi Pertiwi ro. Ampre gelar jenenge bumi, ditanduri jagung lan pari, diunduh dimasak dadi nasi, didahar saged mareki, ampre awak sehat lan bergizi. Kepedek we. Roh ora? Roh. Tak dongakno kanggo masyarakat Grebekan. Sing duwe utang gek ndang iso nglunasi. Amin. Sing nom-nom gek ndang rabi. Amin. Sing lara gek ndang mari. Amin. Sing tuwek-tuwek gek ndang Mati bongko. sapa sing ngomong sewodok? Oke, kalau ketoken kono Dik Mang. Sing tuwek-tuwek gek ndang kaji, Mas. Oh, Kok iso wow. gek ndang bongko yo apa enek. Gek ndang kaji. Leres. Didongakno ki, kowe cara meno acara sunatan ki, dongane kanggo Dik Rendi. Yo muga-muga Dik Rendi dadi bocah sing soleh-solehan. Amin. Soleh kok. Yo soleh. Amin. Saged migunani tumrap bangsa kelawan agama. Amin. Pak Rejo ngene iki lho. Pripun? Wonge piantune sae.
Enek dalile, la in sakartum la azidanakum wa la in kafartum ala adabila sadir. Lho, kowe kok iso ngono bereng, Cak? Dekengane pusat, Bos. Ki biasa pasti mondok ning Sidoarjo ki. Pondokan Ambruk kuwi. Iya. Kok iso ora? Lah, Pondokku ning cedhak kene ngene corong lho. Oh, alah. Pondok alkohol. Oh iya. Diwarai apa kuwi? Diwarai dalil ngono ki ya enek. Artine apa? Artine wong sing iso nyukuri nikmate Gusti Allah iki bakal dinikmatno. Tapi sing ora iso nyukuri nikmate Gusti Allah bakal pedih siksane. Ngeri Iki termasuk syukuran kan iki. Ngadakno sunatan disyukuri. Iki termasuk syukuran. Pak Rejo ki luar biasa. Ngundang Singotirta Wijaya karo full artis. Sopo ku, Cak? Enek Bopo Corong saka Kediri. Saka Kediri kuwi. Enek Cak Din saka Tuban. Saka Tuban. Mbak Risol mang sing celeng mang. Saka Tuban. Saka Tuban. Tapi ki enek sing istimewa. Sopo iku, Dik? Sing senengane cah nom-nom lho. Oh, alah. Mbak Nika Nabar. Wah, Mbak Nika Nabar. Ya senengane cah nom-nom ngene ya Mas. Oh, jios tenan. Saumpama ki, Dik ya. Heeh, Ki saumpama. Mbak Nika Nabar ki dadi dalan, Dik. Dadi dalan. Aku ya dadi montor lho. Dik. Lho. Isu Tak lewati. awan, Tak lewati. sore, Tak lewati. bedino. Tak lewati ya. Ora kok bergaring kok. Ya ampun, Dik, iki kok iso ngono bereng kok. Heeh, saumpama apa neh? Mbak Nika Nabar ki dadi kompor, Dik. Dadi kompor. Esuk. Heh? Esuk. Urung aku dadi wajan. Oh, dadi wajah. Tak kira esuk. Esuk aku mangkring. Awan, Aku mangkring. sore. Aku mangkring. Lho. Ya apa, Dik, ngono ki? Ora kok bergaring Ya lho. Allah. Apa neh? Lho, ki sak ombau sing terakhir ki. Eh. Mbak Nika Nabar kuwi dadi kembang, Dik. Mbak Niken dadi kembang. Kuwi dadi apa? Aku yo dadi tawon lho, Dik. Lho, isu Tak entup. awan, Tak entup. sore. Sopo, Mang? Sing ngomong kok Mbak Niken, Mang. Sore, Tak entup. bedino. Wes Mbak malah merangsang aku. Bedino. Tak entup ya. Lho. Ngono kuwi apa ngono ki? Wes tongko tak WhatsApp. Tak WhatsApp. Yo, ning kene iki apa ki jenenge? Pak Rejo ki ning kene iki apa ki jenenge niki? Bermanfaat, Bermanfaat kanggo masyarakat. Ningkatno UMKM. Bakul mulai kono sampai kono iki rame. Kowe makanan sing mbok senengi apa cara ngono? Ora enek. Ora enek. Ora enek. Lah senenganmu apa? Kuwi lho jagung campur keju. Jagung campur keju. Apa kuwi? Jasmadi. Jasuke kok iso jasmadi Lah kuwi? ya sing dodo jenenge Jasmadi. Lah kowe tak iso kenal. Lha iki tangga kuwi Wong ndi? wong Cina. Kowe iki wong Cina? Lho, lha rupaku kok gak mirip wis sipit ngene iki lho. Kok iso kok wong Cina ku lho? Lah nek kowe wong Cina jenengan sapa terus? Salah ya. Canoe. Iya. Lah nek kowe terah wong Cina, kowe iso basa Cina apa ora? Ya jelas iso no. Kediri kotane, Sing dadi nyatane kebo sapi sing digugu, keluhane nek menungso entute. omongane. Oh, omongane. Jajal, lah nek basa Cinane lampu. Hanya pilih po. Hah? Hanya pilih po. Pilip. Tek kaya basane wong grebekan eh. Lha wong tra wong Cina nang ngomongi hanya pilih po. Lah nek lampune ora padang. Hanya 5 watt. Hah? Hanya 5 watt. Tek kaya basane wong grebekan eh. Ki basa Cina, Dik. Lah 5 ubat yo padha kene yo 5 ubat. Lah kan kene hanya 5 watt. Sik sing paling angel e. Apa? Lah nek WC Leng tai wong. Eh? Leng tai wong. WC Leng tai wong. WC ro. Leng tai wong. Kok iso leng tai wong iki lho. Lah nek bak ngarepe WC. Iku cewek. Bak ngarepe WC. Iku cewek. Apa enek bak ngarepe WC basa Cina nggo cewek ya apa? Lha wong basa Cina Dik kuwi. Lha kepara. Lah kowe selain basa Cina iso basa apa Ayo neh? tau merantau ning Inggris. Merantau ning Inggris. Lah apa kuwi? Basa Inggris ya iso lho. Ya iso jelas. Lah piye kuwi basa Inggris? Ya bahasa Inggris lampu. Heh. Alah. Delem. Delem. Heh? Delem. Delem. Lah nek lampune rusak. Delem rewel. Lampune rusak. Delem rewel. Lah nek klopo ijek nom. Degan. Klopo ijek nom. Degan. Iya iso. Lah nek kuntilanak. Demit. Kuntilanak.
Kok enek kene iki yo jenenge yo demit ngono ki kok. Nek ngomong iki lak yo iso. Bahasa Inggris apa? Wong. Heeh. Wong iki kabeh. Iya. Apa? Delok. Iya. Kowe tak iso kene iki yo sebagai tontonan iki kudu iso ngekeki tuntunan. Piye kuwi, Dik? Dik Rendik wani maju rene apa ora? Sing wani maju rene tak sangoni, ayo. Sapa sing wani maju ayo? Maju Ayo, ora? sebelah kene. Mas-mase. Ndang. Iki masih iki lho. Ayo cah cilik-cilik lho sing wani munggah tak kei dhuwit tenan. Ayo Di, jupukno dhuwit. Kok pengen iki ketoke. Ndang ayo. Ndang. Tak kei dhuwit. Ayo Dik Rendik warai yo. Mosok masyarakat Grebekan ora ana sing gendel. Ora nyokot. Gigit paling. Ayo Dik. Iki lho, ugahno Mas gendong Mas. Ayo, tak kei Gendong. dhuwit tenan. Tak sangoni nggo. 50.000 ayo. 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 Ndang, kok Mbak Niken bar iki tak kone nyanyi. Ndang. Nek nyanyi suweneng iki. Mani ayo. Ya ayo. Iki lho yo gak apa-apa mbak-mbake iki. Ibu-ibuke iki. Duh, iki tuwek. Ya cah Nah cilik-cilik. kowe diparani huluk. Heeh. Oh gak apa-apa. Lho kowe. Ayo kowe wis gak apa-apa. Oh gak apa-apa wis. Wis lah, wis. Ae wis. Ro sampe. Duwe jupukno du. Ndang, sapa neh ayo. Iki Mas. Tak kira. Ya ndang jak to, ayo. Sing ning guri-guri kalau gak ketok-ketok enek. Sing ndi? Faruk sing ndi Faruk? Ireng yo gendong. Yo. Wis ayo. Ah, sing kendel. Wis. Ngono. Ayo. Tengah. Wis ayo nengah. Wis siap gerak. Nah, ganteng wong Grebekan iki. Lencang kanan gerak. Wah, lah. Cocok. Istirahat di tempat, gerak. Nek cah cilik senengane nganggo sarong. Sok ben gedene dadi kiai. Iya. Ya, nek iki nganggo kalung ngene iki, sok gedene senengane mendem. Ora, Bro. Bolo. Ditakoki. Nama Mas kei. Ayo, Mas. Asik. Yang ini namanya siapa? Nama saya Rizky. Ayo. Mas. Yang ini namanya siapa? Rizky terus. Bob. Cita-cita. Paling. Pak, cekel Pak, paling Pak. Cekel Pak. Ora ngono. Cita-cita sopir kombi sih. Oh, wow. Ora apa-apa. Sopir kombi. Polisi. Nek cilikane cekelane bedil, sok ben gedene iso dadi polisi. Ya, tapi nek cilikane senengane joget kuwi bahaya lho. Sok ben gedene dadi DPR. Oh, alah. Sini gedung iki. Lho DPR ning kono joget-joget. Oh, lho ngawur Dik iki. Ayo. Pengen joget, nyanyi apa puisi? Joget. Joget. Oke, ayo Mas tarik. Barungan, ayo ngalese. Satu. Ayo. Jogetnya jalurnya dangdut. Siapa sih munggah? Mas ayo. Joget dangdut yo. Mas kendangnya Mas. Jepong. Nih. Milih joget. Ayo. Asik. Hop. Milih joget nyanyi apa puisi? Gak milah ya? Ya wis le nyole, kesel aku wisan. Nyah. Tak sangoni yo nan. Yo. Ayo. Iki ditampani. Iki yo dhuwit iki. Iki lho, nek tukang mendem ki jogete ngeri. Hah? Wis entuki medun. Ya ayo ngenteni apa? Iya. Ora gelem joget jaluk neh.
Nah, iki lho. Iki wis cek. Ora usah ditakoki. Ora. Ora usah ditakoki. Mbappe. Bape. Nama Faruk. Oh, Mbappe. Karo. Faruk. Cita-cita le. Hah? Cita-cita? Bangkeli opo ya? Bangkel iki opo? Aku iki lagi krungu bangkel iki opo? Bangkel apa, apa, Pak? Hah? Adol gabah. Ojek gabah. Oh, gabah. Iya. Oh, alah. Rupane kok damen ini. Dulu. Tapi gak apa-apa berjasa tak, berjasa aja dihina. Lah nek cara mono renek bangkel ngono kuwi sapa sing ngangkoti damen? Bener. Sapinem piro, Le? Gak duwe. Gak duwe. Nek Tak dongakno bar munggah panggung kene sesuk tuku sapi. Amin. Amin, cocok. Milih joget, nyanyi apa puisi? Lah piye? Salto iso? Joget iso. Bangkel ya, Jal. Montor, Dik, montor, Dik. Gak, aku pengen ro bangkel iki piye no? Ning bosoku ning desa. Ojek gabah terus reng. Sing Balekan. nerabas cengele tonggo. Rondo. Wes. Apa neh? Njaluk dhuwit ya? Lah yo ora gelem apa-apa njaluk dhuwit wis. Ro. Piye? Wis oh. Wis. Ya Lah wis. mek opo ning kene? Enggak kalah. Oh. Ayo Piye? nyanyi ae no, Bu. Nyanyi. Eh. Tak celon iki. Nyanyi aja Mas. Aku tak duet ya Mas. Nyedak oh nyawer. Ayo kene. Ro. Ke madhep rono ya. Tak celon penyanyi madhep rono sih. Aku bukan madhep rene. Bu celana penyanyi. Ya. Enggak aja madhep mengguri tapi. Aja madhep mengguri. Aja madhep mengguri. Nyanyi Mas. Pokok penyanyine ngomong apa ya aja madhep mengguri ya. Ya. Engko diambung. Engko diambung. Aja akeh wong. Alah ora apa-apa, Dik. Nek sithik gak apa. Oh lah yo gak apa-apa ya. Nek sithik. Mbak. Kayak gitu, Mbak. Ayo sido nyanyi pura. Mas, ayo Mas. Lah iki lho pasukan sawere iki lho. Cak, saru, Cak. Hah? Saru. Saru. Suwi meneh Roger apa rene? Dalem. Piye, Mas? Dek, Dalem, Mas. iki tanganmu, Dek. Nggih. Tek kasar ya? Apa bar bangkel? Lah pekerja keras iki, Mas. Aja mengisor-mengisor, Dek, keri iki lho. Pengen jajal, Mas. Mas, Dek. Aduh, Aja ngono, Dek. Isin dingeti wong akeh iki lho. sagak keri-keri ngono ki lho, Mas. Sing viral-viral. Keri-keri. Aku sudah mbok ambung ora ide. Tak cium ya, Mas. Mbok cium. Heeh. Ki aku merem iki. Siap. Merem. Dalam hitungan keberapa, Mas? Iki tanganmu tapi tek malah gede lah. Lah aku nemu, Mas, makane gede iki. Ketoke dhewe Sampeyan iki. senenge sing gede apa sing cilik? Ya sing rondok sedengan lah. Ah, sedengan. Tak cium ae ya, Mas. Iki aku piye? Iki aku wis merem iki. Ya tutup mata ya, Mas ya. Sithik ae yo akeh wong iki. Kok dilanjutan yang guri. Wis, Siji, siji. dua, Loro. udah siap. Wis, aja Dek. Tiga. Aja Dek. Tek malah Apa, Mas? Wedhus ya. Lho ki mang aku tak sampe kono, tak titip kono. Aduh. Tapi rasanya kode. Apa? Ayo Mbak Medun. Heeh. Tak gendong ya? Alah. Mas, cekeli, Mas. Wedi aku. Napa wedi ya nek seneni pacarem? Walah. Cekeli tok ae. Tak ae. Heeh. Wis, ayo. Lagumu wis siap ta, Mas? Wis aku wis latihan 3 dino 3 bengi. Latihannya nang kamar mandi ki mau. Gul- Sido. Lagu sing kendat kuwi lho. Oh, Pura-pura. tapi ada juga permintaan. Rindunya hatiku sudah ready. Rindunya hatiku. Heeh. Ora- Kamu ready tidak?
Oh iya ini. Kamu tidak ready? Enggak ready. Mulai ae lho, Mas. Aku iso aku lagu kendet iki lho. Ya wes, gulu pedot. Heeh. Heeh. Wes. Wes, makasih Bismillah, Mas. bismillah ya. Aku wedi nek gak pas. Rindunya hatiku habis ini ya Mas ya. Kok ndang wis mulai wonge. Di tukang nyawer ki. Ayo rene lah. Kok duetnya karo sampean ya Mas? Tenang Lagi ya? ora ngono kuwi. Sing duwe kawasan. Mosok Siap. iya. Terno mulai Mas. Kok sudah ya Mas. Kecar-kacir Siti gak apa-apa ya. Ora apa-apa. Heeh. Mas Yadi, aku latihan lagu iki wis 3 dina lho. Direwangi ning kamar mandi loh Mas nek latihan. Heh? Karo bangkel karo aring-aring. Duh, nek ngene iki kok apik lah, nek mang kok elek. Iki lho mbike ora dibanterno mbek ayo. Ora, suaramu iku lho. Aring-aring. Apa Dalam- sih? Loh, lah katanya Gak. tadi rindunya hatiku. Ora oleh Mas, ambek Pak Pol ora oleh Karla. Tapi aku wedi tenan. Oh, Mas, gimana? Tanya Pak Pol dulu gimana Mas ya? Wes, Mbak. Ndak ki mau. Wae. Rindunya wi. Engko neh. Oke. Jame Yo nek- yo, kok. Hati-hati nek gejeglok. Nek kadung penak ae dikon wis. Lah piye neh? Mo. Wae. Wes iki Mas. Eh? Wes. Wes. Cawi. Wes ayo Mas. Ditarik. Ijek akeh iki nganu penampilannya ijek enek kewan alas bantengan. Ijek enek barungan Kediri ayo. Iya. Gentak dadang gling. Thank you.